mengke diaturke. Nggih, yo, Cok. Yo. Yo, Dek Kia. Ayo. Urung Urung, Dik. Dasar dino Ayo, Depa tok liyane rasa. Ayo. Ayo. Sing tenanan. Ayo. Erik. Para kependem Dik Gea iki lagu anggitanipun Swargi Kinarto Sabdo. Nek Tawang Mangu Indah iki Swargi Maestro Ki Dalang Mantep Sudarsono. Aku ki nek lagu tak apalke sing gawe sapa ngono. Panjenengan persa. Aku ki sinau, Dik. Nek panjenengan nyiptakke napa? Aku urung Nyiptakne kerusuhan. demenan kok. Oh. Nyiptain masalah. Kapan omot aku gawe masalah ini kapan? Erik kuwi lho. Kabare wingi kae? Hah? Kabare wingi kae? Gak sida no. Ora sida. Yo. Ayo Dek Yati yo. Dasar dino. Yo. Sing kemayu yo. Dasar dino. Yo, dasar dino. Dasar dino malam minggu. Kur 1 2 3.
sembah nuwun kadang-kadang jelas nada tam. Ayo Dek Yati, Dek Epa, diaturke podang kuning dados. Bu, nyun pangapunten. Blessing. Gajakan kelas ini gini. Yo. Ayo. Jelas nada untuk Anda semuanya. tambah manis ibu
sideman Timur bablasnya sesideman spesial keluarga besar bekas Timur Seman Mas Aris Bekasi bergoyang bersama dengan jelas nada campur sari tak keyal tak kendu Haji Widodo Nanti sembanuan luwe becik patenono timbang pepisahan penyokan Kulestyo are wangi samudono parang kulawarga karmolan peputra Baji Sadime Mbak Supri ya punya kepala monggo kowe cantum anadyan bocah gunung kaduka ajrimum penayo dik jiwa raga tuwa urung kahormatan mamprung roko atyo pinco Dek Bogel Dek Bok ya Pak Haji Widodo ngersaken apa malih wonten malih keluarga Bekasi sampun nggih niki Pun, Pak Haji. saderenge kondur keluarga besar Subang ngersake lewung oh iya Nggih. yuk yuk gendong apa piye Alah keluarga besar Bekasi di kondur mana di mana mana kambing saya Mas Petruk monggo Bos Jack Bos Maya Meja Bekasi monggo Bos Jack monggo yo matur keluarga besar yang punya Subang awi monggo Mas Iwan Pak Ardi lewung monggo monggo Om lewung Om si masih bersama dengan campur sari Mania Indonesia Tadele wong atiku nalikane sepisan ketemu monggo Subang wong ayu pepujanku Dodo ati rito kelawan dalu masuk dikia anak di mana anak kambing saya
adikku sing ning Rawajulang, Ardian Laundry. Hah? Ning kono. Nggih, Bos. Anu Bos bakso Petro monggo Bosku. Oh, sampean. Ugi Bos Jack. Dalem. Oh, kangen ning ati. Bablas ke kangene ati. Dik Yati. Nggonku. Manggon sing ngersake. Mama Yati. No nano. Sabda pandika ratu prenges sliramu dadi ing sisiku mugi Gusti lati tresnaku bakal dinawa Maju Cahayu. Dik Yati. Deva Dereska. jelas landa Sesam lebu sedek. suwi suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu. wong ayu pamujatku ati susah lulu kangen sudah Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu Mas Bokel Kaya karepmu ora kaya karepmu. Iki wis jam piro? Pak Jinardi tampil. Terima kasih. Mbak Cinarti, monggo Mbak Cinarti. Masukin Mbak. Low. Makasih Pak Jinardi. Terima kasih Pak Jinardi. Mbak Cin.
iso nambani. Monggo Mas Petro. Mas Petro. Nada jos. Siap sabun. Siap bun. Siap bun. Lanjut tinggalkan terus Mas. tinggalkan Mas Jack. Mas Jayo. Jelas nada. Mas Supri yang punya gemolong Lipo bergoyang Asik. Jelas nada. Bonus pamit Mas Supri yang punya gemolong Raden Asri. Panggilan Mas Jack nih ayam Bekasi.
Panggilan Bos Jerry bakso raksasa sama Mas Jack mie ayam dari Bekasi.